Lah pripun ta ngedeke kok? Ah iya aku ya ngomong kok ya meso traten kok. Ya gliak-gliak ya, Pak. Suwe lho wong semono kuwi. Suwe ling apa? Ling adeg iki lho. Ya nek tak cekli rak ya langsung adeg. Arung karuan nek sikile do emu rak yo alon-alon. Karo nguyuh sithik crit. Ya pengalaman pribadi apa piye? Ora pengalaman wong tuwa iki ngono kuwi anggere ngono ki rimisr ngono kuwi. Jenengan nggih, Wah. Iya, wah nyentak-nyentak. Lah ra krungu? Aku ya ketularan budek aku. Nek niku mboten ketularan jan dasare ya. Ya ora kok dasare. Nek saya tua kan saya budek. Sing saya tua apa? Tua iki budek, beser, watuk barang ngono ki lho. Kabeh ki bakal sok ngono kuwi. Lah nggih, kula iki ngomongke. Rasah aku kowe wis sok mangsa kalane ya ngono kuwi. Iya. Wis awake lemu, tuwa, lu mlaku rekoso kowe sesuk gendiyek ngono. Anggere watuk karo nguyuh sithik crit. Iya, pengalaman pribadi apa piye? Ora pengalaman wong tuwa iki ngono kuwi anggere ngono ki rimisr ngono kuwi. Lah piye-piye? Nggih, sing biasane mawon nggih. Biasane apa? Biasane nganggo ndok. Ndokku doyan apa kowe? Rak leme. Kowe ya meso telaten apa kowe? Lah pripun ta ngedeke kok? Ah iya aku ya ngomong kok ya meso telaten apa? Ya gliak-gliak ya, Pak. Suwe lho wong semono kuwi. Suwe ling apa? Ling adeg iki lho. Ya nek tak cekli rak ya langsung adeg. Arung karuan nek sikile do emu rak yo alon-alon. Jajal apa, Pak? Ayo tak teke ya, Pak ya. Kritenan nang tasih Langsung adeg. Arung karuan nek sikile do emu rak yo alon-alon. Jajal apa, Pak? Ayo tak teke ya, Pak ya. Rawani. Loh, ngatek dhewe. Riki, Sadim Riki. Oh nggih. Riki. Kula nembang jenengan sing Coba Tin, saiki kuwi saben bengi mesti ngetutke takonono jane asmane sapa takonono. Men padha prisa engko nek misale nusul meneh, oh iki Pak Anu mando. Ben terkenal. Mancepeng niki mike. Kula asmane Mbah Min, griyane Jalan Sukun. Jalan pundi? Jalan Sukun. Sukun. Gayam. Gayam. Nggih. Walah tanggaku to. Masa arep tanggane ora kenal lho. Cakete Mbah Warno. Cakete Mbah Warno. Cakete Mbah Warno. Nggih. Wah. Ah sampean niku napa kok dadak yasa gelungan barang dawane semono. Sampean kok seneng nusul joget niku dasare napa? Seneng napa pripun? Namung dasare niku kula seneng. Oh, nggih. Sekeng Nggih. Jalan Sukun numpak napa? Dalem Jalan Sukun numpak napa? bonceng. Bonceng. Nggih. Oh, dampiri kalih menika. Nggih. Joko Sendok nika. Nggih. Nyun sewu nggih. Ternyata anak buah jenengan ta. Iya. Wah, malah kewirangan. Nyun Ning sewu. gek niki roke jenengan. Roke ndasmu kuwi. Kok mbok tinggo? Kayak melu jogetan mriki lho, Pak. Mau kowe wae sing nganggo nek kowe mesti wangun. Nggih. Lah wis kaya ngono. Nggih, matur sehat nggih, Mbah. Sehat. Alhamdulillah. Amin. Pokoknya atine seneng niku sehat. Nggih, Sampeyan teng omah brunek nonton wayang atine seneng joget sehat. Mbah jenengan Barakane bapake jenengan kok. Oh, bapak kula pun mboten nonton. Nggih. Kok sampean isih? Nggih. Mbah, Nyun sewu. jenengan selama joget niku pun entuk duit dereng. Pun asal wae enjing niku nyambut damel. Oh, mboten nek pas joget ngeten iki lho. Nyambut damele napa? Jual bambu dan reparasi lincah. Wow.
Nek dereng nyuwun dalange nika lho. Nggih sampun kathah. Nggo Mbah nggo kalih Paringi kalih Mas niku tak paringi nggo. Mengki nek pas wayange wiwit sampean jajan maem sing marek nggih. Nggo. Awas lho Mbah alon-alon mengke. Mbah Min nggih. Sesuk niku dikeki niku. Nggih Mas sami-sami. Lho kok mung siji? Oh nggih, niku sekawan loro-loro. Kula dikeki. Mboten. Sekali niku mawon. Mengke ndak dindas-ndaske aku Nggih, nek pun. napa. Dek mriku nggih. Lenggah melih nggih. Sesuk capinge niku tulisane Sena dilangi. Lah napa ta? Ayo aja. Wong aku ki weruh bakul apa wedang ana tulisane bakul wedang Parman ngono kuwi tak tukoni ning tendone tak slomoti menan. Lah Parman ki jenenge bapakku. Lah ngen kula ya ana lho Pak. Ngendi? Ngen kula ya ana Apa? angkringan Sena ngono. Ngendi kuwi? Kono kula atas. Sok tak slomotane. Lah ngapa men kondang lho? Kok dislomot? Iya wis terus Tin. Wis tonton. Iya. Kira-kira ndelok penyanyine rada bunek, ndelok jejere. Iya. Pancen yo bener, Mam. Nan nyaming sendok kowe kurang gleleng sesuk nek wis cetok. Oh. Cetok kok dilumpukke kabotan Lenggawa. Ha iya. Iya. Ayo Mbak Tatin. Ya, coba iki Tatin campurke kaya ngene iki. Iya. Ayo. Ora tok sia-sia lho kuwi piyai sepuh lho. Engko tok getak-getak ora. Mboten nggih. Nah. Alon. Iya. Oh. Ki ya raine ya ketok semringah no. Iya. Sinten? Pirang-pirang dina wingi nyambut gawe rambine mecucu terus saiki kok kaya bungah banget. Iya. Lah nggih prei kok nggih. Ayo prei sewengi. Jenengan prei yo ming sepisan lho. Lanjur kon pirang dina? Ya paling ora 3 dina. Hah, kok kesuwen kok awake selak keju-keju. Lah kok nek kaya jenengan niku Kaya aku piye? ra sida ra ya iso sesuke iso ngono lho. Kasih dong apa? Kasih dodolan. Ras dodolan. Aku ki wong wis menep kok. Berarti ora Kaya ngono kuwi nomor 140. mboten Ora- butuh ta? Ora tak butuhke. Niatku urip ki nyambut gawe wis ngono wae. Goleke sandang anak bojo wis rampung. Kok aku ora percaya ya? Ame ra percaya kowe kok aku kuwatir. Ah niki penontonnya ya udah ora percaya lho. Oh, mudeng meneng wae iki ya do percaya kok ya. Mboten mau ana sing tenan. Kudu digedhekke le prihatin saiki wis mulai tuwa ngene kudu gedhekke le prihatin. Iya. Tuwa napa? Tuwa kapuk. Tuwa kapuk ya apa? Dhuwur mabluk ngisor jek ngamuk. Ya ora wae ya. Lambemu kuwi. Aku ora tuwa kapuk aku. Aku saiki kasur busa ora. Apa kasur bisa? Ora ono artine kok ya. Turu terus. Oh iya. Iya, wis rasa dadak werna-werna ora. Dek nono sing wah nggunakake kesempatan entuk gratisan neng hotel ya neng hotel karo bojone. Ha iya wis ben ra apa-apa men seneng wong nang omah meng nganggo kloso itu lho. Sinten ta? Embuh. Mula Iki piyagone ya do sumringah kabeh lho, ora ming sindene. Ya wis alhamdulillah mula kok mau bengi sepi. Sapa-sapa tak WA ora ana sing bales. Ya pene pateni no. Nah iya. Kowe barang tak video call e. Heeh. Kowe ya teneh piye nek Ora diangkat arep weruh polahmu aku ki. terus ajeng ngopo nek weruh? Ya mengar tak delok kaya ngopo aku ne mumpung prei sewengi iki polahe do kaya ngopo. Iya. Boting gedabi ora karo-karuan. Heeh. Kula ya ming jajan, ming maem bareng. Waduh, ya keluarga penting. Ya, nembang apa, Tin? Nggih, napa panyuwunane wau tesin apa? Werna-werna. Iya. Engko sikik sabar. Liwong iki kari Dik. Liwong iki nek ra Prastiwi ra yes. Men Gusti Yuda ngerti polahe Prastiwi. Engko ora terus jabang bayi. Heeh. Gustine teng pundi ta? Sambel apa?
Gustine wonten pundi? Oh lenggah ning pendopo. Mboten ketinggal. Pendopone pirang-pirang kok. Halo. Napa, Pak? Pendopone pirang-pirang iki lho. Nggih. Biasane Pak Dukuh. Ha iya, Pak Dukuh tukang kayu dadine apa-apa ku kari jreg-jreg ngadeg kabeh. Napa ndamel ki, Mbak? Ya ora ya jual beli panjenengan iki. Kowe arep golek ngono apa gerobak? Nggo ngapa? Nggo ngapa? Ayo dinggo kowe kok nggo apa? Ya Pesen apa piye tak pesenke. Ya Soale kowe iki gedhe kudune. pesen 40 no. Gerobak 40. Heeh. Nembang apa sambel kemangi ya ana sing nyuwun Pak Arkadi Pak Diwata. Oh nggih, Ya. sambel kemangi nggih mboten ana apa. Apa? Sambel kemangi nggih ora apa-apa. Ya, wah nyentak-nyentak. Lara krungu? Aku ya ketularan budek aku. Nek niku mboten ketularan jan dasare yo. Ya ora kok Nek dasar. saya tua kan saya budek. Sing saya tua apa? Tua iki budek, beser, watuk barang ngono ki lho. Kabeh ki bakal esuk ngono kuwi. Lah nggih, kula iki ngomongke. Rasah aku kowe wis sok mangsa kalane ya ngono kuwi. Iya. Wis Lah, awake lemu, tuwa, lu mlaku rekoso kowe sesuk gendiyek ngono. Anggere watuk karo nguyuh sithik crit. Iya, pengalaman pribadi apa piye? Ora pengalaman wong tuwa iki ngono kuwi anggere ngono ki miser ngono kuwi. Jenengan nggih, Wah? Urung aku. Oh, urung. Iya. Tak kira nek pengalaman Sesuk kabeh yang ngono kuwi sing jeneng organ tubuh wis mulai tidak bekerja dengan baik ya mung ngono kuwi. Wis dodol nggih. Ah iya. Wis apa? Dol. Wis dodol apa wis dol? Wis dodol. Wis dodol. Wis ora pakem rime. Nah, serap apa? Iya. Mangga sambel kemangi. Ya. Langsung. Nganggo dibawani ora. Ya nganggo gilok-gilok dienggo. Apa? Genep-genepno? Ya dibawani ra apa-apa. Bawane napa? Lah sakarepmu. Kuwi sinden kok takon wae to. Kowe iki nyambut gawe sangu apa Sing jeneng sinden ki sangu tembang, sangu gending kok ming bawane napa? Nembang napa? Lah engko nek aku waton ngarani ya piye? Ora piye-piye. Lah piye-piye? Nggih, sing biasane mawon nggih. Biasane apa? Biasane nganggo ndok. Ndokku doyan apa kowe? Rak. Iya. Mambiat mayun. Eman. Ngadeg ora, Pak? Engko sike kok ya, aja di kowe iki mbok ya karo wong tuwa kok. Lah, Jumeneng, Pak. Ngono. ajeng jumeneng mboten bapake. Mangke, Pak. Ngono. Mang deke, nggih, nggih. Kula deke. Ora gelem e. Kowe ya meso telaten apa kowe? Lah pripun ta ngedeke kok? Ah iya aku ya mung ngomong kowe ya meso telaten apa? Ya gliak-gliak ya, Pak. Suwe lho wong semono kuwi. Suwele ngopo? Ling adeg iki. Ya nek tak cekli rak ya langsung adeg. Arung karuan nek sikile do emu-emu rak yo alon-alon ngono. Jajal apa, Pak? Ayo tak deke ya, Pak ya. Rawani. Loh, ngadeg dhewe. Mriki, sadi mriki. Oh nggih. Mriki. Kula nembang jenengan sing Coba Tin, saiki kuwi saben bengi mesti ngetutke takonono jane asmane sapa takonono. Men padha prisa engko nek misale nusul meneh, oh iki Pak Anu mendo. Ben terkenal. mancepeng niki mike. Kula asmane Mbah Min, griyane Jalan Sukun. Jalan pundi? Jalan Sukun. Sukun. Gayam. Gayam. Nggih. Walah tanggaku to. Masa karo
tanggane ora kenal lho. Cakete Mbah Warno. Cakete Mbah Warno. Cakete Mbah Warno. Nggih. Wah. Sampeyan niku napa kok dadak yasa gelungan barang dawane semono? Sampeyan kok seneng nusul joget niku dasare napa? Seneng napa pripun? Namung dasare niku kula seneng. Oh, nggih. Sekeng jalan suku numpak napa? Dalem? Jalan suku numpak napa? Bonceng. Bonceng. Nggih. Oh, dampiri kalih menika. Nggih. Joko Sendok nika. Nggih. Nyun sewu nggih. Ternyata anak buah jenengan ta. Iya. Wah, malah kewirangan. Nyun sewu. Gek niki roke jenengan. Roke ndasmu kuwi. Kok mbok tinggo? Gek melu joget ten mriki lho, Pak. Mau kowe wae sing nganggo nek kowe mesti wangun. Nggih. Lah wis kaya ngono. Nggih, matur sehat nggih, Mbah. Sehat. Alhamdulillah. Amin. Pokoke atine seneng niku sehat. Nggih, Sampeyan teng omah brunek nonton wayang atine seneng joget sehat. Mbah jenengan Barakane bapake jenengan kok. Oh, bapak kula pun mboten nonton. Kok sampeyan isih? Nggih. Mbah, Nyun sewu. jenengan selama joget niku pun entuk duit dereng. Pun asal wae enjing niku nyambut damel. Oh, mboten nek pas joget ngeten iki lho. Nyambut damele napa? Jual bambu dan reparasi lincah. Wow. Nek dereng nyuwun dalange nika lho. Nggih sampun kathah. Nggo, Mbah, nggo. Kalih Paringi. kalih Mas nika tak paringi nggo. Mengki nek pas wayange wiwit sampeyan jajan maem sing marek nggih. Nggo. Awas lho Mbah alon-alon mengke. Mbah Min nggih. Sesuk niku dikeki niku. Nggih, Mas sami-sami. Lho kok mung siji? Oh nggih, niku sekawan, loro-loro. Kula dikeki. Mboten. Sekali nika mawon. Mengke ndak dindas-ndaske aku Nggih, nek pun. napa. Dek mriku nggih. Lenggah melih nggih. Sesuk capinge niku tulisane Sena dirangi. Lah napa ta? Ayo aja. Wong aku ki weruh bakul apa wedang ana tulisane bakul wedang Parman ngono kuwi tak tukoni ning tendane tak slomoti men ambruk. Ha Parman ki jenenge bapakku. Lah ngen kula ya ana lho Pak. Ngendi? Ngen kula ya ana Apa? angkringan Sena ngono. Ngendi kuwi? Kono kula ates. Sok tak slomotane. Lah ngapa men kondang lho? Kok dislomot? Iya, ya wis terus Tin. Wis kula terus anteng banget ndonga. Seneng kok ya oleh duit. Suarane Rasane malah tentrem nek iso menehi mbahe kae dhuwit iki atiku terus maknyes ngono. Lah, Aku nek kon nggae sinden ki rasane terus kene kaya kelangan. berarti selama ini enggak ikhlas. Enggak, jujur. Lah, kenapa dikasih? Lah karena kan minta, mosok minta nggak dikasih, Ya, nanti marah. Ya nek enggak mau ya enggak usah Kalau dikasih. minta nggak dikasih terus nanti gedruk-gedruk. Siapa itu? Nggak tahu. Gandeng pelambiangan. Aku ora kaget. Iya. Aku kaget Nah, syukur aku wis persiapan kok pisan. Lah tak kira nek iki ra ono lho nek sambel. Lah wong bawane we gelang alit ki mesti nganggo kuwi, blang tangtung. Pancene Denko ki. Oh, kamu berani sama saya Denko? Berani saja sama-sama susunya kok nggak berani. Ya enggak, beda no. Oh. Iya terus. Awas ya kamu Denko. Anak baru mau macam-macam ya.
Iki mau apa ya, Denko? Aku kan joget. Lah ya ayo karo kowe. Pisan-pisan aku tak ngedeke Denko oleh mboten, Pak? Sakarepmu. Sesuk awas nek saiki ra ono sing ngendang dadine aman. Kok sapa-sapa kok arep dege iki? Lah nyebai kuwi Den ngoget-geti terus nek ra tak pae kok. Sapa-sapa arep dege iki lek mung ngayahi kepiye? Ya, mbah. Belah. Belam biangan. Belam biangan. Aja takkan tanah India ku meliaring Taman Sari Nuswan
Sip. Iya. Sambel kemangi diat Suritinon Lestari Handayani. Iya. Alias sinden wengis. Iya. Sinden wengis. Ayo Mbak Elisa, or karo Salaso. Iya. Tes. Yo, masih bersama Elisa Urcarus Alaso sini terpakai terkeren seantero jagat lelembut. Tak lungokke apik-apik jebul. Sinden terbeken terkeren sejagat lelembut. Lembut. Kok iso sejagat lelembut tipe ya kono kowe melu dalang lelembut kono. Hah? Lagi? Dengkulmu melocot ya. Iya malah nuding aku ya iki. Ya. Nggih, sowan wonten Singosari, Taman Singosari. Taman Singosari. Launching niki, Pak. Peresmian saka Pak sebagai Pak Wakil Bupati. Oh, mantul, mantap betul ya. Singosari berarti. Sing menyanyi, olah, menyanyilah ngono ya. Sari berarti indah, berarti menyanyilah dengan indah ngono. Nah, bergaullah seperti nyanyian yang indah. Ya. Ngawur banget. Ora ngawur ya apik kok kowe Ya bener ya. Singa wis ngarani. Apa? Galak ya iso. Oh, galak. Wah, iki berarti apa nggon galak kene iki? Ora nggon galak, singa kuwi ngarani galak, sari itu indah. Oh. Taman yang betul-betul menampilkan kegalakan tapi keindahannya juga ada. Oh, masuk Pak Eno. Masuk wong tamane nang ngisor jembatan kok ora galak. Oh iya. Tapi ya Pak iso merespon kaya ngene iki wangun temenanan ya. Masuk. Wong iki ana sing aneh ya, Pak. Aneh apa? Sing aneh iki nganggo basane ngawur kabeh, maksude diganti-ganti. Iki ning kono sing nggo papan nggo mangan dijenengani griya dahar. Kok aneh? Ya bener, nganggo basa Jawa. Griya rumah dahar mangan berarti rumah makan, ya kan? Resto karepene. Terus kuwi dijenengani ruang pertemuan. Lah, lek kene basa Jawa lek kono bahasa Indonesia. Ya ora? Kudune ya tetep basa Jawa ngono, Jawa ngono. Apa ruang pertemuan iki basa Jawane apa? Lah ya apa ruang pamane ruang ya papane ngono ya. Papan, pertemuan berarti temui panggih-panggih ya. Berarti papan panggih-panggih ngono. Papan pepanggihan kok panggih. Ngono misalane ya ngono kuwi kaya tulisane toilet ya aja toilet ya. Apa? Tempat nguyuh. To kuwi loro ya, tu loro ya. Ilet berarti nggo sing ngising ya. Apa seliyane ngono lho digoleki sing basa Jawa. Kae ora ilet. Ning tambahi es. Oh, beda. Nek ilet ki beda kok. Toilet ya diganti basa Jawa. Ayo wangun ya, Pak. Anu apa jenenge misale ditulisi. Nek ngising apa basa Jawane? Basa sing luwih wangun. Iki ana Gusti Yuda barang kok muni ngising. Ya iki dirembuk ben mengko nek apik dienggo papan. Bebuang. Oh ya, buang apa bocal. Bebocal. Papan bebocal. Lah kan wangun ya. Sisan ning ngode basa Jawa ngono lho. Ini aksara Jawa apa piye ngono dari saran saka anu sinden kentir no. Iya. Kandhani iki ana pesan saka Jakate Lelembut kuwi mau. Jakate Lelembut engko men dipikir karo Pak Duko. Ya iso diganti ya ora apa-apa. Semakin bagus jadi tren. Jadinya besok anak-anak muda di sini makin kece ya kan. Oh no. Ngisor jembatan. Nah, jembatan. Apa jembatan? Mbok aku ora ngerti. Kok ora metu? Jembatan kata dasarnya apa? Jembat. Hah? Jembat artinya? Tempat liwat, jembatan. Iya. Nek rambutan kae dijenengi rambutan mergo ana rambute. Rambut, dadi rambutan. Iya, durian kae mergo ana durine. Duri, ya nek jembatan ya mergo jembat ya. Haning jembat ya apa aku ya ora ngerti untuk sakene. Pasena ya ora iso nerang. Kentir. Susah aku kowe nggagas kowe iki susah. Tak ati-ati ya ora nyandak. Nek tak blusukke kok le omong ya tok leh. Tok leh ya apa? Tok leh kanan
anan toh leh kere. Ora cok leh iki ya apa anane ngono lho. Apa anane? Lah ya bocah ora dong. Bocah ora paham ya ora apa-apa. Iya. Ayo kowe nembang karo nembang. nembang. Iya. Nggih, nembang ke kalih bapak-bapak niki nggih. Hah? Kalih bapak-bapak niki malih nggih. Iya engko le njoget. Kula niku penasaran lho Pak Seno. Napa? Niki lho bapake sing sendok Pak mriki Pak. Panjenengan kula ajeng tanglet-tanglet nggih. Ampun ndase mumet nggih. Kula tanglet riyen. Niki pun rada mumet ya Mbak. Oh ampun mumet. Niki panjenengan ngangge. Wah ini sangat estetik sekali ya. Estetik itu apa? Wah ya estetik indah ya. Iki menggunakan sendok dan tutup botol. Tutup botolnya ya ora ya beda-beda. Ana tutup botol macam-macam iki. Botol-botol apa mawon niki? Komplit niki. Oh ana Presti napa-napa niki presisi. Terus sendoke niki ndamel benten-denten nggih. Pripun? Benten-denten Oh nggih. nggih. Berapa dinone? 1 minggu. 1 minggu. Dono malam. Ben dinten ben bengi. Iya. Wedang tenan. Dinggo iki dalange kene. Ayo saking senenge kok. Sing iki lho takoni mau asmane sapa? Nek kae Pak Min. Nggih, meniki Pak Min, jenengan Pak sinten? Kula Pak Surono saking Papringan. Papringan niku pun Pak. Ler KFC. Oh, Lor IAIN. Oh, nggih. Oh, iki ya termasuk lelembut wong saka Papringan. Papringan ki nggon lelembut. Niki damel kandos ngaten niki berapa harga Pak ngaten niki? Niki mboten dijual kok Mbak Lisa. Mboten dijual. Napa pados bekas-bekas niku bekas. Niki anyar. Oh, enggak. Iya anyar enggal niki. Oh, baru. Baru. Oh, makin estetik lagi kalau yang bekas-bekas. Ono cabene ya. Wah, mambu. Ono selilit. Oh, ya mambu deh bener ya. Oh iya kentir. Iya. Matur suwun Pak Suro. Makasih Pak Suroso. Pak Surono. Surono kali Pak Min. Mbah Min. Min. Kok saged kepanggih kali Mbah Min? Niki nek umpami wonten acara event tiap minggu kan kalih menika Mbah Min niki. Oh, event apa? Nggih, wonten sepeda gembira. Oh, sepeda gembira. Mungkin wonten kula, Pak. Oh, nggih joget ngoten lho. Oh, nggih joget-joget ngene. Oh, lah ora joget angel lho ngene-ngene iki ping 5/16 aku nek kaya wong setruk nek aku ra iso ngene-ngene. Angel lho. Semu ya. Terima kasih ya Pak ya. Oh ya tok prakteke 5/16 piye. Lah yo angel lho joget iki semu jajalen. Wong gedrok ae yo angel lho ngene jedet-jedet ngono. Angel yo. Ayo mah aku kon jajal kok. Dadak golek sendok bareng. Iya. Yo. Nggih, napa nembang? Oh niki wonten tembang tresno digantos mawon napa? Tembang kangen ya. Ya, tembang kangen. Nek tembang tresno angel nganggo keyboard wis sing padanging surya nanging beteng ning cengelmu ngono. Ora kowe kok malah wis apa lagu-lagu. Iya. Ya wis ben. Ya ora Pak, logikane ngono ya. Padanging surya iki metengi cengel ya. Apa? Meteng marake beteng ning cengele. Padange surya. Apa meneh nek wong Bantul ngono. Nek mangkat ngalor ning Jogja ngono ya kan kena srenge ngene iso kiwa karo tengen ya. Engko nek mangkat kena bar saka timur sike dari separuh cengele separuh ireng. Kok nek Bali ya kenten cengele sing kene sing ireng ya. Kowe kok malah gagas tekan semono bareng. Terus anggapmu wong Bantul ki raine ireng-ireng ngono piye? Dudu raine cengele. Ya rai barang kok ya. Mangkat kerja kene kena srengenge. Bali kerja kene kena srengenge. Dadi wong Bantul ki kene kireng irunge putih wong Bantul. Sing irunge putih ya sing bentenge. Yo dibawani. Mingkar mingkurengo Pak Min wis menyerah. Kebelet pipis Pak. Hah? Oh iya kepo yo arep ning kali ne. Beser. Jangan di kali Pak, di toilet sana loh Pak. Jaga kebersihan. Iya. Kayak le ucul-ucule petang dina dhewe. Akarono karenan
Sapa? Ana bapak-bapak iki lho. Goceki lho Pak, ya engko tiba mesakake. Goceki iki apa abot apa? Iya. Modiar kowe ya. Aku nganti melu ngampet e. Ngampet. Siap dulu. Aku nek wong sindene do meteng-meteng kuwi do latihan kok ngono kuwi. Ya, sesuk nek nglairke mung kari nembang kuwi. Sine wong resmine Kidung Budater. Suwa. Langsung cepet ya, Pak. Iya. Sinupa Sinukarto mreh Kretarto pakartine ngelmu Kang tumrap ning tanah Jawa. Aku nek kelingan kali kene iki, kelingan sik ngrebab iki lho, Nok. Iya. Ngopo? Tau tak apusi, to apusi piye? Tau tak apusi. Njukuk apa njukuk wah iki sapa ngebel jan wis. Njupuk apa? Njupuk iwak aku mancing to. Entuk iwak. Kecantol niku cemplungi aku ngono. Ya, langsung jero lho. Duculi katoke, katoke duculi. Amit-amit mung katok cekak tok katok jero kae. Grubyuk. Tekan tengah ya mung sak dengkul. Terus tilang-tilang. Mongko akeh wong delok kae ya set etel kae. Ya ora apa aku seneng nek maika ngono kuwi. Iya. Aku mau gemeng aji Ya. Mangga tembang kangen tembang kangen. Tembang kangen. Dados ya.
sembah nuwun. Pancen ketoke nganu kok kuwi apa jenenge? Ketoke apa? Suritenan nang tasih